Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul azim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Wonten pangersanipun para alim, para ulama, para kiai, para sesepuh, pini sepuh ingkang tuhu kalopektosi, para pangembating praja satriyaning negari ingkang pantesi mitarsa ingkang satu kehormatan. Wabil khusus sahibul hajat ingkang hamengkugati panjenenganipun keluarga ageng. Ugi sedaya keluarga ingkang tansah kala hormati, Bapak Ibu para tamu undangan saenipun kakung Sumawana putri ingkang winantu sagunging pahormatan. Darasan boten kata lumpen ingkang nembe berbahagia, temanten berdua, temanten kekalih nuninjih. Ingkang lebih berbahagia ugi boten kata lumpen saking kanca-kanca video syuting menapa dene audio sound system studio ingkang derek nyengkuyung hadicara wonten ing kalengan siang menika ingkang tansah kala hormati. Ingkang awal sumangga panggihan wonten ing enjang siang menika sarengan kita awali kanthi kita ngaturaken syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat salam katur konjuk datang junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita dereki tindak saha lampahipun ingkang kita antu-antu megah syafaatipun pitulunganipun wonten ing yaumil qiyamah. Bapak Ibu para tamu undangan sedanipun ingkang tansah kala hormati bilih ingkang selajengipun ngaturaken sugeng pepanggihan kalian kanca-kanca grup seni Salawat Rebana Wali Songo Sragen ingkang dipun asuh penyindanipun Al Mukarram Bapak Kiai Haji Ma'ruf Islamaddin. Hamba bilih manggi anggenipun kawula sak rencang saged derek jangkepi wontenipun hadicara wonten kalenggan siang menika wonten kirang samudayanipun lumantar kawula nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun. Sepisan malih sumangga kaskecaken para Bapak Ibu tamu undangan ingkang katembe rawuh sinambi hangrantu tumapak ing adicara wonten ing kalenggahan siang menika. Purwakan salam pambuka langkung rumiyin, salam ta'aruf saking grup seni Salawat Rebana Wali Songo Sragen. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.